ane Jawa Jawa ini. Angge. Sapati wong putra bindel sengek. Bulan jalan dalamnya asline putih. Tuan Rogo ngentak rejo. Oh ngentak rejo agek ini. Oh ngentak ngentak rejane putih, Bu. Lendah mirip sewu. Oh mirip sewu. Nek sadiane tadi jenengan lekase jam pinten? Lah niki kok napa tang sangat kesenan e, Pak. Biasane jam 10. Oh, dugi jam pinten, Bu Sen? Oh, ini telah sen. Alhamdulillah ki pun lancar kok. Nggih. Nek telas niku anjenengan angsal badhe pinten, Bu? Kula. Nggih. Ya, mboten mesti, Pak, kadang kantenan telas, kadang mboten. Paling mboten niku 150 mboten pun. Peresik nggih. Wah, lumayan niku. Tapi yang niki tenaga kayu jarang dipendhet lho niku. Nek resik pinten, Bu? 100. Umume wong wedok niku nyambut damel Pak ya 100 pun alhamdulillah kok, Pak. Nggih, gampangane. Ah nggih. Tugi jam kalih nggih. Nggih, paling mboten jam kalih. Ana ngenten libure mboten jenengan, Bu? Nah, kula namung setiap minggu pon tapi mengke kadang sok rewang, sok acarane niku lho, Pak. Nggih. Bu nek anu nek misale pas Jawa pripun jenengan? Jawa mboten saged nandhi. Ha kula jodone namung nek nang ke kemarin. Oh, ana anu nek mboten mandhi terus pundi jenengan? Ngentak Rejo berarti jenengan medale niku nggih jalan industri niku nggih dudukan bendung Kamijoro. Oh bendung Kamijoro jenengan kanan nggih. Oh kiri. Eh kok kiri nek saking ngen kula enak di kiri beloke mbok nek wangsul jenengan kan saking kiri kanan kanan yo bendung Kamijoro niku rak ilen nggih. Oh nggih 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 leres daerah Ngentak Rejo tebel panjenengan ya. Lah Pak entuk rezeki teng mriki Pak. Ya. Kula iki katrumiyen ketulus SD sagete ning Jogja. Kurang tiyang sepuh mboten mampu Pak, nggih kula mboten angsal sekolah. Jenengan le dodol ten Weringin iki tahun pinten, Bu? Kula mesine 6 taun, Pak. 6 taun mriki? Nggih, Pak, wis 6 taun ten mriki. Oh, ya pun dangu wis jane iki. Kula ket SD, Pak. Kok 86 kula lulus. Nek rak mboten ten mriki, riyen. Ning kliring ten sabun rupa-rupa penglabuh ten rupa niku. Cepluan nggih wonten negulo, Pak. Wah, cepluan niki ku wingi bar toko e kula. Nggih, nggih obat anu asam urat dari ini. Oh. Nggih. Nem. Lah jenengan anu putrane pinten? Kula 3 sik mentas kalih menen. Pinten pundi kerjane? Bapaknya pun meninggal, ini kalau dibuat jumlah bapak anak kalau siji sing lanang saat ini saat SMP, nek sing loro niku saat ini alhamdulillah rian prihatin darah prihatin bokne aku sudah cilik-cilik lain nilar alhamdulillah saat ini ten dinas kesehatan provinsi. Oh alhamdulillah sing siji namung mandi bakso pun waktu itu lho Pak. Oh jadi tiga putrane? Tiga sak siji tuh SMP. Oh SMP Bapak Kenton. Oh Bapak Kenton nggih. Niki ninggal anak ninggal bojo mboten tanggung jawab. Niku mbuh duka pripun kula dan dulur niki. Niki dagangan napa mawon Bu niki, Bu? Niku namung dagangan pasar Pak. Dagangan pasar wah niki wonten geblek ini apa niku? Jadah. Sego goreng napa nasi bungkus iki pinten niku? Nek nasi bungkus mboten napa niku milet. Oh milet tok niku. Pinten niku sekali niku? 2000 Pak. 2000. Wah. Kita angsa pesenan kagem teng sekolahan kan di kosis. Sekolahan pun di? Pangapunten nganu rencang rumien nganu pesen di sana ibu pesen melih itu pangapunten sekolahan pun di. Pinten lep le pesen Bu? 50 bungkus lah terus mungkin dibungkus itu pindah. Oh. 50 bungkus apa niku? Niki dawet. Oh dawet. Wah. Wah. Niku mawon kula lampahi, Pak. Kula niku nyambut damel es napa mawon kasar alus kula lampahi.
Ya mung sayange nek mboten isan-isin. Nggih nek musim udan niku jenengan kula sing sayange ten janange kula Pak. Ten pundi jenengan nyambut gawe nek musim udan? Dipundi aku ya ming tetep sekedhik-sekedhik mriki. Ning alhamdulillah Gusti Allah nggih maringi sekedhik-sekedhik Pak. Nganggo payung, Bu. Payung niku mari lengkap e, Pak. Mboten nganggo payung nganu niku pesen nganggo niku lho Bu, nggih aluminium niku lho. Nggih mau terus ditinggal mriki. Malah kok ditilang pripun ya? Ilak ya, ilang ya. Meja niki mawon elek mon priyen nica kok, Pak. Oh, ah. Ah, nggih. Nggih. Pokoke kula pasrah kalih sing kuwi. Ah, nggih. Oh, rezeki sing ngatur nggih ta, Bu. Nggih. Pun nggih, Bu, nggih.